teman walah mlekrok. Iya, Mak iki ya apa ya, Mbak? Tak demek iki ya empuk, Mak, tapi kok gak iso meletak ngene. Wis Ora tanggung. Terus guys, ini mana modelnya yo sudah sampai di rumah dan kita akan punya minyak. belantang ini minyak kuning nggak mak? Minyak minyak kuning. Juga tinggal lawak, juga digoreng, tinggal rempah, terus kita tinggal cetak. Oke, tunggu saja. Sudah ready guys. Super. Guys, tak bocah nih guys. Istiqomah guys. Kita sampai sarapan. Dan bening kayak enggak? Iya. Pelangnya lah, masak. Tapi tak parut. Kerja kok. Ya, yes. Kue enak itu. Tempo pedes. Mantap. Mungkin minyak ngene tanggane juga ya. Menjaluk nih juga. Iya. Aku gak telone yo. Sing yo sing pikirane sing kena dijaluki, ora kena jirokan berjaluk gak yo. Gak penak. Kok jalukan? Marai iki sing tak tiru iki marai tau bakul-bakule ya. Jadi iki sekolah tenan. Wis ora aten-atenane ngono lho, Mbak. Tanggane. Iki kirane tanggane sing gak tau awor aku, gak tau yo mbek aku yo wedi. Kok apa njaluk yo ora paham kok. Kok temen pisan. Tau jaluk dong telo kandhane kok. Tuku lah. Oh, tumpuk. Saya ini juga. Nah, ini untuk bayi cetak telur. Coba ini. Aduh. Empat. Minyaknya ini mbak jadi. Wih, lek. Minyak kuning ini. Ya Allah. Wong tani ini anggap tangan ini gak gebegem ya. Maaf, anggurannya ya, anggurannya ya. Ini tangan ya. Kata tadi bisa gak tak salin mbak. Ini enggak, Bur. Lagi. Mas mana barang? Walah. Tangan. Ini ah. Hanci lek. Yo karek kowe wetenge sedenge sing ndi kok. Nek kirane gak. Inuke mbak lagi-lagi. Nek kirane gak amat ya. Kayak kentang. Tapi anu mak yo. Oh, ini mak Tara, tapi Iya. gak iso mlekrok. Kayak seputir ya. Inuke mbak. Kan godhog minyak. Engko digethek ya, Mbak ya. Jadi ki minyak dijang terus di entas dibumboni digoreng. Engko ae. Ku jenenge cetek, guys. Ya Allah, tangku mawak langsung, Mbak. Lak. Bar olahraga mengecilkan perut terus diseni betiteng. Ngombe kopi ki Mbak enak dan. Anak sih gak no kopi ngono jane ya enak. Enak ya. Oh, gak nyelkit ya. Biasanya nyelkit deh. Anu tak aku jelek. Gak ya. Ini ki enak sing gak enak mak, kriak. Iya, enak ya. Walah. Umur ngantek lap-lep wis. Dikis.
Ya Allah, Mbah, nah Mbah tak jameni, Mbah. Jamin aku ngeri ya. Loh, jaminanku. Wah. Iya sih. Pedas ora. Lah ra tedas ini kate. Tak silai untuku apa piye. Mantap eh. Mantap. Panganane wong panganane wong tuwek dek kae ngono kuwi. Oke anu, sendiri. Inuk Mbah. Inuk lho inuk. Apa gawe apa lah kok kombongan piring. Mbok kembang kelompok, mbok. Wah, Mbok kok bayam bayam. Ya banget padu resi, padu resi rabuk kok bari-bari mak. Wek kamu sak. Ini apa? inuk lho Mbah Sam. Tegas ora kae. Gak tedas aku mer-mer nek keloloten aku. Tapi ora nyegit iki, Pak. Ora nyegit kok. Inuk tenan kok. Penuhan. Tak ngerti kok dodan bunyi tak ngerti. Tenan inuk tenan Mbah iki ya Allah. Ya, Aku bini carang ngono kae kok. iki senengane Mbah Marni iki. Tedas. Pas aku nek gak tedas. Aku mer-mer nek gak tedas. Udah. Inuk ya Pak ya. Kayak meh kayak kentang ya Pak ya. Enek legine ngono lho Mbah. Inuk. Kan nang pasar ndek kae gene ya tuku Mbah. Mare terus ora tau nang pasar. Wong kene iki adol ngene iki arang, wong ki digawa nang bloro. Ya Allah. Ger. Warek Mbah iki ora samar sego. Ayo, satu-satu yang Lah anu sok besar ki tak nyanyi untu apa ya? Besar iki untune kan gak kanggo. Tiba-tiba pacok ya lung pasang nang nggone Mbah Man apa nggone sapa. Rangah. Lomba gedangku yo winuk Mbah, rene isine Mbah. ya dong. Aku ketanya sama ini. Ya banyak kenan menit. Malok. Mbah, masak ya kok. Kemapang nambah naik ke petani. Ini tak pikir. Jaranipun kawan ya. Jamjuan covid. Iya covid lah itu. Ini nek nunggu warung ambek Mbah Waras sak yo. Karo ngopi, ngomong karo nangis. Kurung dodol. Kurung budal, guys. Budal lingko awan-awanan. Wih. Sak penake dodole. Wah, ger. Lakluk wis. Iki mau sarapan ngono wis entek ya, Pak ya. Jan iki mangane ngene iki lho Mbah wong tuwek iki. Nek wis tuwek iki mangane kudune ngene iki aja sego pecel. Wah, Pak. Kopi piye iki piye? Engko pas itu tentang maksud dia tekan apa dia maksud. Mbak Mur, makasih ya, Mbak. Makasih Mbak Mur ya. Wis, rumah terus. Engko hitungan lho, Mbak. Lah kowe gak gawe ya? Gawe kok tak nek kacek iki gawe dhewe. Kok kamu diobok kopi ora? So enak ya, wow. Sus, Mbak. Iya, dina pasan warung. Pasan warung. Wow. Mbak Man tak jatah terusan. Ya iya. Oke. Jatah Baman wong tuwek wis wayahe leren. Pahala ya, Mbak. Ya ayo sekarang ibadah. Heeh ya, Mbak ya. Anu jaminan wong tuwek Mbak yo.
Lah anggar gelem rene dikekno nek duwe apa roti yo. Panjenengan rene masungkan rene. Iki cek sicok jen bakal cok. Mbah mat wae cok cepres ini. Iya. Saya betapa iki. Pitikku wis do sak men lho, Mbah. Iku ati kurung yo welah. Cok gak nek. Iya. Colot berasa. Sing gede sicok tak belah gede. Bukan kok. Apa ora ingoni-ingoni ya piye Mbah nek duwe sego-sego ku lho Mbah. Bukan sego luweh. Sego luweh ki ya bingung, sapi ra duwe. Sapi iki Lah, bingung. Bingung aku. gak ndek kewan ya Ya bingung. tak weno pino ya. Memang topik anak. Ndek kewan grisenen. Yes pokoke kudu duwe lah Mbah pitik-pitik. Sarapan beli polo pendem ngombene kopi ya mana kopi. Iya. Ya kami iki kopi susu kan. Yo aku bet yo susu bet. Tak larisi dengan tak sore tak tekan di zaman. Kan loro kopi siap getok kopi perang. Yo. Kopi biasanya piro Mbah nek sak gelas? Nah, anu 5.000. 5.000. Mbah kopi ki sing apik ya tak kandhani ya. Ngombe kopi kuwi kudune ya ki ilmu ya. Aku ngene lah ndek kepinteran. Aja mbok anggap aku iki wong goblok. Ngombe kopi ki tidak usah pakai gula. Kopi bubuk tok. Ya kopi tapi ora nggo gula, Mbah. Iku untuk pertahanan jantung. Ya iyalah. Tapi kudune sing bening aja sing budhek. Sing budhek gak usah delokno. Kudune ya kayak gula ya sithik-sithik, Pak. Tapi nek wis bengi aja mangan kopi, aja ngombe kopi. Malah ora apik nek bengi ngombe kopi kuwi. Apa kopi ki tegel-tegel iso. Maca masak bengi. Sore ngono kuwi. Nek sore ya sore mbantekno. Aja ngasek bengi ngombe kopi. Wis kes aku ya pengen ngombe kopi cah. Dorone ya, malah pengen ngombe kopi. Iki ora kutok kok. Kok penak. Ger. Mas, ger Mbah ya. Rezeki nomplok iki, Pak ya. Ya Allah kopine enuke kanggo anakku. Iki permisa kalau Pak Ijek ya Allah. Enuk ya Mbak kopine. Iki kok yo tak gawe, Mbak. Tapi rong tak iki kanggone permisa kae. Oh, aku ya ora tau gawe kok. Nang omah aku ora tau ngopi. Ngopi nang warung tok. Udah bengi, lapangan godhog kopi. Kopi ku nama cek. Tok tak kopi. Lapangan ki sapa? Lepas masuk. Aku lewat kene iki sepi aku seneng. Wes aku paling isak ning cepu wae paling isak gletak terus jabaran Jam cepu. 10 sing sesuk kon anu. Aku iki godhog minyak iki, Mbak. Minyak ngene Sriono. Siano. Yono piye? Iki sapa? Kanggone Karsono. Karsono. Lampai lam. Pak Elam belum mertuane Edi ki sapa? Ya Karsono Pak Elam iki ya. Pak Alam anak Elam. Anak Elam. Sing dirapi. Mbah, Lho, iya. bojone Edi iki. Adine Mbak Nari ku lho, Mbak. Oh, takalan. Yo. Sing dirabi kuwi sapa jenenge? Kuwi sing nomor pira? Oh sing barep sing ladoh kae lho. Alam lho, Bojo. Heeh. Kok Karsono Pak Elam, Karsono Pak Elam. Karsono mertuane anu ku ya. Bisane Ya Allah gembobios, guys. Anak jare cilik, karo olahraga, Mbah. Apa-apa klebu. kaya Mbah Mat ya, wis sapa. Ah, sapa lah kaya anu. Mbah Mati yo sing iki piye ya. Dia punya petibuan. Karo mong, tak celuk mong karo.
Mbak Mat karo sapa kamu? Gak tau dilemu ya, Pak. Awake. Mama ku sing gawe. Anggitku nek tuwek kok Mbak Mat ngene lho, Pak. Yang Aku jenenge nemu wong jeneng wong-wong. ya timbang dek ngenane kangelan saiki tengok-tengok. Ya. Bagus iki lho, Pak. Jajal doyan kok. Doyan ora. Wong saiki, Mbak, iki wong saiki. Biasane wong saiki iki biasane, Mbak. Ora dele wong saiki iki jajal tak tawanane ya, Mbak. Wong saiki lho ya, iki wong kuno. Iki ya wong kuno. Nah. Wong kuno iki jelas doyan. Iki wong kuno. Iki wong anyaran. Oh, ada. Jajal. Lho tekok lagi. Iki jenenge apa? Ya, pinter, Pak. Kandhen. Tilo. Ya. Rak roh le. Bili. Alah. Apa? Gembili. Lho. Tangan. Apa Pak jenenge? Beli. Apa? Jenenge Kem. Gembili. Ya bener. Jajal doyan koran. Jajal. Lah kok bar sarapan? Nggih, bersarapan. Oh, bar sarapan. Inu dikocok itu. Inu to. Ya wes. Nak, Enak. ker. Apa ya? Telek. Kok kentang. Kayak Oh iya kok kentang. Iya. Ya kentang. Kira-kira ya. Iya. Ya, kentang. Rasane. Iya. Minyaknya sudah ready, Bos. Yuk kita goreng, Bos. Oke. Tumbar bawang. Pak tumbar bawang ya. Tak tumbar bawang. Beninu. Terus digoreng. Enak. Ku tunggu, kau selalu kutunggu. Bapak enggak? Bapak mak nyoten iki mergawe ngoten iki. Aku suka nek gawean jaket. Ora pemak dadaku. Minyak winuk tenan iki. Tenan ya. Adik minyak kuning tek iso mbrakah gede-gede ngoten e, Mak. Lah Pakku anu iki nganandur minyak kuning tek gak iso gede-gede ngoten e, Mak. Iki nek Japan. Pak merambut. Sopo nang menantu. Japrek iki wonge rak ndek le. Nggih. Pak ndek. Tandurane ndek ngono. Lah japrek iki apa wonge ndek kae. Tandurane yo mblingak. Duwe jopo. Ngoten. Ora angger. Nek dikendari wong ora. Rambut kuku. Engko malah minuk neh. Minuk neh malah. Tak tumbar bawang. Ini. Apa ini? Aduh. Anu nih. Terus digoreng. Selesai. Coba goreng ya.
Lah piye nek nyampurno aku ora mudeng kok. Lah jenengan biasanya ngatan iku pripun ya? Ketoke bumbune ya dikai banyu ngono. Wah, pohon keju lewat. Ini wong-wong enak iki. Aku ngulang-ulang. Dah. Nah, wong-wong putih buah aku gak ros kerikil. Gak ros kerikil mbak. Pohon keju nganggo banyu es piring matur ini. Ya iya. Nggih. Iki kulkas mesti ini. Banyu es mboten kulkas. Iya sering. Aku gak suwe. Ya iki ala wek jamu. Getek kok niki kok. Getek iki beda ya. Wes, mbak ngerti. Ya cara lebih enak mana dari yang ini. Wis tak kebut, wis benda gede. Ya Allah. Biasanya aku ngene mbakmu. Kan dek kamu gak roh direki permisang ini toh. Iki dek gawe yo. Heeh. Tek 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 terus tak kei tumbar bawang terus tak goreng. Atos. Nggih. Kayak bojoku berarti. Bojoku nek mati yo ngono ki mak belang temen ya wis. Aku wis meneng ae ngono ki Dik yo. Dadak gawe getek. Yo ngono kuwi. Atos. Dadi ini dadak aman permisah malah dikongkon. Godhog. Godhog. Tak godhog tapi yo alat-alat dapis ngono mau. Terus tak kei keju. Kejune tak ngono terus tak kei tumbar. Margarin, guys, margarin ora keju. Kok iso? Blue Band. Lah yo ngono lho. Keju ku beda lagi, Mak. Rasane Asin jenengan nek kei uyah sak pinten. Meniku blubene nggih asin lho. asin ora apa-apa. Nah, darah tinggi. Jos iki. Wow. Jeros. Koyo konten saiki yo konten. Oke. Nek wis gawe kok yo ayem ya, Mak. Iya, sampe Onder ngono lho, Mak. Engko sore-sorenan apa karek nambahi. ini rasanya aneh-aneh ya, Mbak. Nggih kadang cek glimbung ijek ngoten niku malahan anunan. Malahan nek gandang anu terus pikirane apa-apa ngono lho blangkrah terusan. Super kok. Ditunggu matangnya. Wes. Sudah ready. Langsung digoreng, guys. Sama Mbak Mur. Oh, sip. Terus tak sipuk. Ada nah. Urung resik-resik kiar mergo iki ngemeno konten sisan. Ya di tengah-tengah iki. Jajar iki kemek. Mbak Mur tukang jablok. Wah, ora enak sing tukang jablok bahaya. Pasune pingine. Pengen ya, Mbak ya. Ora pengen yo ngono ki, Mbak, dijablok-jablok ngono ki. Tukang ngontal mergo yo kono ki ape man minyak bingung. Lah kene minyak karek jaluk kok yo blangkrah. Bayem karek jabut. Lombok karek Jablok santai. Padahal kepengine Pitri sih. Pitri ya. Pitri yo ngono kuwi cangkeme. Cangkem nang lambene loro yo ngono iki. Mau. Piye? Malah ingut tenan yo. Kok mingin-mingine, Bang? Sampingane kopi. Ndak gawe tamur. Ya wong kopi yo dikeki permesa, kanggo neko yo ijek. Maksud iki nganukno
anune pemirsa. Ini iki dampingane kopi wis to. Esuk-esuk. Ya. Wis to sing gawe gawean dan nyantai nang ngarep omah. Ngopi. Kedua. Akeh iki tanggaku ya, Mbak ya. Mulan dek kae madam iki ngremasak asamu sing goreng rumahmu wis. Tak. Piye kok? Kok? Wis apa? Oh, Pak Rara. Rene. Sondel lanang Rene iki lho, inu malah. Wes. Rene to. Walah iki malah enak nek iki. Kowe percaya karo ora percaya ya arep iki. Ora. Wek jan jablok iki ora. Gawean alalik damis. Rene. Iki digawe Rene. Kok mangan diselek kok wapuk nang sana. Lo tak gekne jaminan iki mau inuk nek iki. Iki sing makanan Londo kan lho. Iki malah inuk iki. Keju. Aja. Iki lho mak keju jere. Keju Jawa. Iki telo keju. Pengen lemu tak seleno gak oleh keseneni nek. Ya iki Tangkar iki merloro kok. Yo lah, jelas. Panas lho iki ya. Lho apa belum. Iki panas. Panas. Mas kowe kepanasan iki ndek rong Untuk minyak pandi mak. Mana kok panas? Untuk ngene-ngene iki bebas Gak tuku. betul bebas. Ambune pindang. Nah, aku cek war iki mak. Wis tadi kok panasan. Lho Pak Rara aku ki ora nak iki. Kapan ini? Kota kok mangan. Ora aku tau gak kuat nek kota lho. Jake Maksudnya percaya. nek ning omah nek ngene iki aku ora tau mlok mangan mak. Oh enggak kok tau mangan kok. Panganan burger kae marai apa. Mek bakar. Rasane piye? Modu, gurih, enak asine, enak pindang. Lah lek ngono sing dienggo bar Iwak tongkol. Ya wah enak tenan iki ya. Kita godhong mak. Juga godhog. Tunjuknya banyak juga ya. Dekat kono. Lagi minyaknya. Coba tupak goreng-goreng dulu. Aku minyak aku ya. Tak goreng dos. Masa iya. Iku aku ki ora kena Masa iya tak. dibuju. Lagi mengen rine. Masa nek rine. Iya. Tapi sembarang enak ini ki. Jancak-jancak nih. Sudah pindang. Pak, telonnya mau minum nah Pak. Telo. Banyak. Oh, Pak minyak itu loh minyak. Gue enak ya. Dalam menyok. Itu empuk ngono. Kayak mau pengen suarakan. Jenenge minyak apa? Minyak bumbu. Minyak kandang. Menyok perengan. Ya Allah enak Pak. Minyak kandang itu. Minyak Nah, sawi. nah. Nah. Wah, Mana? minyak sawi Lu Pak Rara ke karep ya wis ora? Pak Rara lho. Aku Pak Rara iku lho. Tak bukakno Pak, tak bukakno Pak. Gambar bersama kayak Terus Sikat kengko. tak bukakno iku lho. Dremban kok kan. Kopimu tak apa? Lagi Dewe nek. sampai bagian. Pun mak. Saya kita akan ucap ya. Abang Pak itu ngopi ya Dik Wau. Kopi iki yo dikeki pemirsa kalau ijek, kok nek teng gawe ndang gawe. Rara lah ngopi kopi gitu. Lah kemo kok play. Kok kabeh iki. Lah kok minggat nanti ya? Kuwi mak ngenteni kok. Minyak kuning, minyak sawi buat sini. Inuk Pak. Nah, Ya Allah, Pak. gurih bilang kita. Walah ya Allah Gusti. Aku sesuk Tapi minyak kandang, kandang jenenge sawi. timbang telo sing nggok pasar lho enak telo iki. Muni Karsono ya. Biasanya tuku gak ngene iki nih. Jalur. Heeh. Jabut to. Sesul lewat kan. Modu. Kalau dulu ya. Biasanya kan kanyel-kanyel atas modu. Penjuru-juru. Iki warnane kuning apa putih, Mam? Kuning. Kuning.
Iku ning. Enak ya tenan. Tapi bulan. Wis ora lah. Sore yo mlebu. Walah, endi kok. Tak telepon. Takon ngampiri dadak. Aku nang hotel Pak Men. Enak tenan ya. Pokoke leneng tandingan iki. Celo. Gagal jak dipangan neh. Kono ki wae. Apa wedi kaget wetenge? Mau pangan alam yo akeh. Marek nang kon iki. Makanane akeh, Mas. Sak piring muncul yang tak lho. Tapi bebo. Embo-embo. Kan njupuk konten wong mangan atau Soalin yo lah. soal lime. Alim ya, Pak. Panganan saiki bebo aling. Ngarep, Pak. Bar sarapan. Ambek anu ra. Ambek apa jenenge? Apa iki? Wino. Mbek Sebulan kembali-bali kopi. kan. Mangan ini gak enak kopi. Lah ditawar Pak Em. Kawan ini. Berah kopi gua lah kurang ngopi yo. Sakit gelem ini. Mau yo sesama. Cek ngopi. Aku tak Lah diiling. tak kayak ngono. Nang omah wis ngopi, Mak. Iki ngopi neh. Tenan pura sing kena nang omah sapa? Nunggu kowe. Alah alah. Gua. Ora tahu. Wong karo nang omah. Wong gua minggakno Pak Em kok kudu ujug. Anak lanang ngopi kabeh. Pak El Mekah. Aku tok Apa to? Wis Pak Em Pak sebelum. El Mekah. Pak es berangkat kok ya. Iki sing gelombang kedua